rame rame. Yeah.
kulon iki lare saking dusun iki aterek saged atotola nunggon nagara sadaya yen wonten lepakan kula nyuwun kumbing sampun cekap kan atur atur kaula menawi lepat kula nyuwun pangapura sadaya yen wonten lepat damar opo lile si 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 buyar opo gawe nyawang teka triko kurang yakin damar opo lile apa kawin dite resna apa spene piae kadung duwe niat ati aja mamang mumpung durung minggat welase iki lang dikawono ngendi digawe keledi suwe Oh,
Thank you.
cinta.